Ya ngerena engko. Ya ngereo kuwi. Wis. Wis. Kasih taleni. Ketoke goreng rene to. Lah. Wis. Tu balik dhewe. Wis. Wadhe ngelai. Mekap-mekap ya, eh. Mekap-mekap. Iso ape iki? Ora goleng buak. Goleng anu. Montor itu mau miring tok gak ambruk brek gak. Nek damen ngono kuwi wis ngono paling miring. Ngono nek jeglok damen iki. Damen iki mesti ngamen gak. Damen ae. Anu ae. Lah ya. Terus jenenge damen ae. Besok nanti besok. Besok.